sorote Hyang Pratangga Pati Sunare kinapit gunung temah temlawu Swarna bayung sumanggurat lereban socane nganggo rapuh Naratas Sunare Hyang Araka tinampi siraping praja ngastina marmah dhateng lokal kawis tinggal gilar ponang sirap lan mantulaken sorote Hyang Pratangga Pati kandhanipun asmaning Gusti Maha welas kang sarta maha asih Amorwani Narabuka Kandha Negri negari budita ing minangka dadi pambukaning carita ing dalu mangke lah menika warnane gemelaring Paraja Ngastina ya sinebute negara gajah uyuh ya winastan ing liman kawi patut minangka pambukaning carita lan upaya negari 100 lan antuk kalih 1000 lan jangkep sedasa dasar negara kang panjang marang kunjung pasir bukit dumah limpah loh jinawi kerto toto ora hajo panjang saya tidur pocapaning kunjung luhur kami bawani pasir samudra ukir gunung loh terus kang sarwati nandul jinawi murah kang sarwati buku gemah kapon para kawula kang sakti lampah dadak lelayaran rahunen dalwang lur seluruh datanono pedote lan tanono sayang lan sayang bedalan ari bacal momonco ing sami gegriya wonten salebeti negari kanthi jajal Habib bin Abben cuket tepung taripis papan liar temah urung pak saking gemah harjani Paraja kakone dene para kawula karang pandusunan samiya tentrem adine monggo pangoing tanung satemah bumi sacengkang datang para kangsela kawis tingali jo royo mertanggani kalamun wong ing negara Ngastina datang kurang sandang pangan kang sapa papan Raharja dene saking Palaman muga Mantri Bupati Samiya kontak kautamane wicaksana lipat ing kawruh utus marang panembaning Paraja marma datang muka negara Ngastina kana den arane negara kang gedhe obore pandang jagate dhuwur ukusé ado kelawan kuncarane awit kasengguh mangani bawani Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana Anggendari Suta Destra Prastarmaja ya Sang Kurawa Indra kali dereng Berbanda Berbandu Berbanda Sugih Raja Brana Berbandu Sugih Padyabala nuju hari payoga Sang Nata Piya sing setinggil Winatara lenggah ing Damparadenta ingkang pinalipit ing kencana pinanting Sugya Mawarna lalaman babut pramadani sinebaran sari-sari Ginandawida misah depan kasturi binar perkara badaya siripi manggung katanggung Jaka paloro-loro ing ampil upacara nata banyak dalan sawung gali Barada Waliko Katu Mas duwe panggo kang sarwa sesukya dinebut telar badang kanan kiri kokas gandane Sang Nata ngantos dumi panguraan Jawi parandene Sidemaman panono sabawani marang isih gegondongan manibah samirana datang lumampah hamung lapan-lapan kapiyasa suarane Pandhawa punya angayut-ayut binaro ngojai peksingko jalak ini pincana saku beriparingin miwak sabawani korak digending kriya kemasan ingin sambil ngambut kardi ngayai pakaryani koro jalak mengapiyasa pating carangkan pating carang tim imbal
gantine Mandaraga saya nguwuhi seneng Panagilan. Nalika semono dereng ngantos ngamijil pangandhane Sang Nata Prabu Duryudana pasaru geger wonten Pasimban Jaba waneh panelkane samyek kesik umanesik dadya gayeng lumanggeng tinarka karamanta Sang Hyang Brahma ing kanyuwangan swarga dahonenging tumendak dhateng Raja Gajah Uya duwi dendengaken ngidra cetha kantang pawarana rawuhnya kandhang Werda sedulur tuwa ing negara Mandura Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama ya Sang Anom Kakarasana Gabyuk Prakulan Alendra kekalih dadangu datang Minagri ing stinggil wepat sanggung para nayakane raja ing samyahanangkil Lemban Durna perwira pantih sembuni Radyan Karatongal menging ngungkuraken pasibane para wadya bala pegamber ambak balkoksi doyong nepancak sujining alun-alun mangkono wijining pangandikaning dereng kamiyos lesan Rekatan sihik kasih mawek buku sawek kumaksih ikhlakan Alinjeng ayatan nekrat dotreng arak utama
nugrahaken siswa Sukata kanggo Asminaya yen weruh pamoring kawula saking dalang
Ya Jagat, ya Dewa, ya Bathara Hyang Sukma, mangkat diluwih payungana wong sak praja Ngastina. Duka Prabu, Koko Prabu jejimating gesang kula donya, prapteng belahan Koko Prabu Baladewa. Dadosaken kadyan rasing manah kula, kalenggani samangkin jeng Koko Prabu Baladewa, rawuh wonten ing praja Ngastina. Duh, Koko Prabu, sarawuh paduka kepareng kula ngaturaken pasegan ana karapi perbagi mugi kunjung sandhap padha paduka jeng Koko Prabu Baladewa. Kowe ngandhara. Inggih, ya inggih. Kadangipun Kakang ingkang kula tresnani lair kandas pusing batin, Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana. Nirbaya, nirsangsaya, pratanipun ingkang Arangka ing Mandura. Dumugi wonten ing negari Ngastina Ginanjar kawilujengan kebagas warasan, boten nyandung sakara-kara. Dhateng kathah-kathah kalingga murda sekwana kraminipun Yayi Prabu Kurupati ingkang rumentah dhumateng ingkang Arangka ing Mandura. Dadosaken mongkot kawuran bunga wonten telenging manah. Kepareng puja pangestawanipun Kakang, unjuk wonten ngasanipun Yayi Prabu Kurupati. Inggih, inggih Koko Prabu. Grawalan anggen kula pundi kabetekaken wonten ing Jaja. Rumeketing Mardaya miwah ana rah daging kayuan. Putraku monggo kula dherekaken enggah ingkang sekeca. Inggih, Yayi. Kaos boten kirang prayogi anggenipun ingkang Arangka ing Mandura kabyantara sowan wonten ing negari Gajah Uya mriki. Nuwun sewu nggih Kakang Prabu. Kaya gempal panjenengan. Mriki gantri begini Mas Joglo. Hawala. Ingkang Bapak ing Sekalima ngaturaken kasugengan nggih Bawa Durna. Wilujeng dening Sambikala. Areng taken kula mugi kunjung nggih Kakang Prabu. Banayama. Nggih, sampun kula tampi ndasaken bingah rasing manah. Boten langkung tumiba sepadha-padha mampir dhateng Sekalima. Matur nuwun. Denga manci sanes wekdal oleh wonten bab ingkang wigati tertamtu kula badhe kampil wonten ing Sekalima. Nek mampir mriku kandha ngendika langkung rupiye? Nek badhe tindak kampil wonten ing Sekalima kula aturi ngendika kula siapi, kula ngertos senenganipun jenengan. Iku darane ora sate bekecap boten marep. Basa sing rada ngiler-ngiler ngoten niku ndelok arepen. Oke kula siapaken boten muji wani. Nggih, matur nuwun. Nuwun sewu nggih. Anak Prabu Baladewa ngaturaken kawilujengan arawuhipun jeneng tika anggen anak Prabu Baladewa. Sinten menika? Kula ingkang paman ing kepadhian Ngastina Rekyanapati Haris. Wah, paman semuni nggih lakar kados mekaten. Wilujeng amak kula, paman Haris nggih sihat to? Dalem. Paman semuni nggih sihat. Pangastunipun kera-kera Ginanjar kawilujengan. Kera-kera Ginanjar kawilujengan niku manane ladang nuwun sewu. Awak kula menika kuru gagangaking paribasane ing alhamdulillah tansah kinemulan kesehatan. Paman Cenguni pripun nggih? Kersanipun ladang to sampun lalu yuswa tegese sampun sepuh.
Kula menika kok ngantos gumun kalih awak kula niki. Sing digumuni perkara apa? Derajat pangkat kula menika mboten kurang wong kula wong nomor 2 sakwise ratu. Bondo dunya menika paribasane tumpuk matumpo-tumpo. Duit menika kathah arep mangan bergizi model piye kelakon. Ning kula menika gumun awak kula kok mboten saged subur, mboten saged lemah, mboten saged gendut kabidene tiyang ingkang sampun kemulan Raja Brana. Paman Harya wonten dawuh. Nuwun sewu. Yen to panjenengan ndarbani gagasan ingkang kados mekaten, niku penemu sing kleru pendapat sing lepat. Dan ngendika, aku wong sugih, dhuwitku akeh, aku tuku panganan model piye kelakon, kok awakku ora iso lemu. Ra ngaten. Nggih, langkah kados mekaten. Niku penemu sing kleru. Wong urip wonten ing alam donya niku mboten perlu mikir perkara kuru karo lemune awak, sing dipentingke, sing dipikir niku namung siji, nggih menika waras. Waras kok waret ora. Sing penting awake waras, awake sehat, ora perlu mikir perkara kuru karo lemu. Cobi man penggalih, cobi man mikir. Lan danto sampeyan niku awake kabujan uripe, duwite pirang-pirang pangkate dhuwur. Raja Brana tumpuk matumpo-tumpo. Omahe becik, omahe apik, mobile pirang-pirang. Sawahe jembar, tegalane yo jembar. Nek bendina dikupeng karo penyakit, bendina dikupeng karo lelara. Kapan anggone bisa ngrasake kanikmatane urip wonten ing alam panjang? Mongko urip ning donya niku nggih namung sepisan tok niki. Sok bakale mboten saged urip malih. Nalikanipun kula panjenengan sampun ngadhep wonten ngarsane Gusti ingkang akan ya jagat dados perkawis lemu karo kuru. Ora usah dipikir. Malah sampeyan awake kuru niku malah matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe urip. Mergo napa? Sing gampang kena penyakit niku awake sing lemu-lemu niku. Betul. Mergo kurang gerak, kurang olahraga, kurang ngetokne keringet. Nek awake kuru cekal mangsa angel kena penyakit. Nek awake wis lemu, kakean melek, kakean ligo, kuwi gampang kena penyakit. Ente patang. Ngoten nggih. Dadi sing penting awake niku sehat. Wong lanang sugih, duwite akeh, omahe mandro-mandro. Mobile pirang-pirang. Duwite wis ora ketung mari basane, bojone ayu, nek nggon kene ora sehat. Ayo, mandang. Iki napa saged ngrasani kanikmatan urip wonten ing alam donya sampun ngantos kena penyakit. Betul lho. Oh penyakit niku regane larang kok saya penyakit sing daran penyakit dalam utawa penyakit jero biyo. Nek wingi niku nembe mawon kula niku bar operasi batu ginjal ngetokne watu sak pentok korek niku ragate 75 juta jasa niki. Niki ora kena nggih mondasi omah niku coba. Batu karang. Dados apa-apa niku nek penyakit niku nek teng jero ora ketok mata niku mesti larang. Beda karo penyakit jaba sing gampang dideteksi cara tembung sing menterek, gampang didelok, kuwi gampang tamban-tambanane. Beda karo penyakit jero, ragate larang, ragate akeh. Apapun itu, pokoke manggone ning jero, kuwi mesti regane larang. Saliyane penyakit jero regane larang niku napa nggih? Nun gawean insinyur karo kondektur. Insinyur sekolahe dhuwur, ragate akeh. Nyambut gawene nggon jero sirah sing jenenge otak. Kula bayarane mayuta-yuta. Beda karo kondektur. Kondektur karo insinyur. Kuwi komo ditimbang jomplang. Bayarane sing akeh insinyur. Oh, dados apa-apa ku nek ning jero nggone mesti larang regane. Nggih. Sing contoh mriki wonten napa nggih? Sing gampang ditampa, sing jero regane larang, sing contoh teng panggung niki wonten napa? Jero regane larang. Sing kena nggih contoh wonten panggung mriki. Nuwun sewu, sinden sing cacahe ana 7 niku nganggo jarik sedaya. Sinden nganggo jarik sing dienggo sinden kuwi banget pol paling larang iki regane 200.000. Ning sing dijariki apa entuk 200.000 nggih. Malah 100.
Ngoten nggih. Jero regane larang nek nganti jarik karo sing dijariki kok larang jariki. Niku berarti jero wis bosok. Bosok koklok dihubung laler. Nek keplepet murah larang. Oh, iki. Nggih. Yo sak menika, Oh Prabu. Pripun Nyai? Dinten samangke kula matur nuwun awit rawuh paduka ing Jengkara Prabu Baladewa. Ingkang kestu nampi undangan kula. Lho nyuwun pangapunten. Kekalipun kula sowan dhateng Waraja, mandura ing kepeksa kalenggan samangke. Kula ngaturi rawuh jenengan wonten negari Kyai. Lugunipun tuwuh tandha pitakon jroning manah kula. Tigang dinten ingkang sampun kamuli paduka utusan ayaning Waraja nyuwun dumateng pun Kakang Mandura supados marapta wonten negari Ngastina. Muka ya. Muka yen mboten wonten bab ingkang wigati parenga. Kula ngangulungaken jangga mirengaken karna nyadha rumeneng sabda. Yen wonten bab ingkang badhe dipun ngendikaken pun andharaken dumateng ingkang Raka Mandura pun Kakang Sumedya ngangulungi Jawa mirengaken karna nyadha rumeneng sabda sabdanipun jeng Kyai Prabu Joko Pitana surasane ing donya. Maturi ngicali Durga Masa Gondi kok menawi kula saged sagratu dhumateng paduka Kyai Prabu Duryudana sampun sampun dungkap Trimadya Candra kaluwan samangke 3 sasi setengah inggih wonten laladan Ngastina ing pojok kepiring sisih lèr wonten adeke pertapan wonten salah satu garing tiyang ingkang ngedekaken pondok wonten mriku. Pondok utawi pertapan kula wau dipun wastani pertapan Kembang Sore. Pertapan Kembang Sore dideke wonten ing wewengkon negara Ngastina. Inggih, langkah kados. Lajeng kesanipun wonten mriku wonten Brahmana Nyarakaton. Ingkang madhep pendhita ingkang kepareng penemban Begawan Sabdawala. Nggih, penemban Begawan Dawala. Nggih, lajeng kersanipun dadosaken watos raosing batos kula. Paribasanipun ancik-ancik wonten pucuking ring sisip sembiring iso bebayane tumrap kekuatan
Gari Astina sebabe kok panjenengan ngendika ngantos mekaten awit kathah para kawula ing negara Astina menika samya Puruhita samya manunggal dadi siji ngaji ngecep kawruh ngecep ngelmu ingkang dipun gelar dening penebat Begawan Sabda Wala utawi Begawan Dawala kala kabar ingkang sumebar wonten kiblat papat lima pancer negari Astina maewu-ewu paribasane para santri-santri yang mapan wonten mriku yang samya Puruhita ciklu ana ngarsaning Sang Begawan Sabda jare mandi apa sing dadi sabdaning Begawan Sabda ya kathah yang samya pitados kathah yang samya percaya dhumateng Begawan Sabda ingkur bekti marang Prabu Duryudana boten namung menika kok nggih nuwun sewu anak Prabu Baladewa sing merasa dipun rugekaken sing dirugekake menika boten namung kangge Prabu Duryudana selaku dados ratu wonten ing negari Astina Begawan Durna niku saben-saben wonten lumebeting para putra siswa menika atusan ingin sami daftar dhateng peguron siswa saka lima mriki lenggang samangke sareng wonten madheke Begawan Sabda Wala wonten ing Pertapan Kembang Sore sing daftar teng peguron kula niku kalih mawon boten jangkep sing golek-golek tamba teng kula niku sampun berkurang tebih ora date sing golek tamba teng Pertapan saka lima niku kathah enek sing golek penglarisan enek sing mangan pengin dadi wong sugih enek sing pasang susuk niku pirang-pirang sareng enten jumenenge Begawan Sabda Wala niki saged ngrogoti pemasukan kula ngoten nggih lajeng rasanipun kali Prabu Duryudana kasebut kula badhe nyuwun dawuh jeng andika babagan kawontenan ingkang gumelar wonten negari Astina mriki sesambetan kelawan kahananipun Pertapan Kembang Sore saya-saya menawi paduka kersa mbubaraken Pertapan kula Gunjang sing langit katon Gergin sanging alis sang mamrek kandung sabarang katulu sabarang katulu ukir moyak mayek saking yas bali woro lemare sang Gandrung Dohari Sumito Tanoyo yen to jangan dikoyai Prabu Duryudana nyuwun penemu kang sata gagasanipun ing para kowe pandu wonten titikanipun cacah wonten sekawan paugerane negara niku bisa tentrem paugerane negara saged ayem niku titikane wonten sekawan angka setunggal ya menika ilmune para alim ulama ingin dipun amalaken niku angka setunggal paugerane negara saged tentrem angka kalih adile para pemimpin angka 3 kejujurane para kawula lan pangarsa ing angka sekawan manunggale warga tuwin para pangarsa boten namung wonten negara klebu wonten ing desa niku nek ing antarane sekawan kala mau dipun tindakne kanthi bener becik niku dadi desa dadi negara ingkang saged ayem tentrem utamanipun syarat ingkang angka setunggal menika ilmunipun para alim ulama para kiai ingin nyebar mulang babagan kebersihan keselamataning donya lan akhirate niku lampun dipun tindakaken lampun diamalaken niki mengke dados rono negara menika saged ayem tentrem.
yen to Paduka nyuwun dhumateng ingkang ora kowe Mandura supados bubarke wujudipun pertapan utawi pondok kembang sore kala wau. Ingkang ngroko ing Mandura boten saged jalaran kedahipun nggih. Kedahipun pendhita utawi kiai kala wau nyuwun ayomi dening panjenengan Kyai Prabu Duryudana yang perlu diragati piye carane supaya negara Ngastina menika ora geger. Hastina monggo Prabu Duryudana alon nganti kadira aliming sun Barakudara aliming sun Barakudara dan kaparing kening Sindro Haryo Simon Jujukta Yuang Durno Ali Saksono Mangendali Yang miturut gagasan kula kados mekaten kedahipun dipun ayomi dening Paduka Kyai Prabu Duryudana ora kok malah tiba kosok bareng banjur dipun bubarke kejawi kejawi menawi nyata-nyata Begawan Sangdawala kala wau badhe damel rubuh kang sarta gawe onar wonten ing negari Ngastina monggo kemawon salajengipun sing diwulake babagan kebencian saketing donya panteng gelahan monggo dipun ayomi kemawon boten sak dibubarke ning kosok baline yen nganti Begawan Sangdawala menika bak-obak katenteman kawilujenganipun raja Ngastina pun kakang badhe panggih jawab perkawis Sarko pawono terengan Yosek narasani sote kanla Bali marak mangarsa menawi kanthi kopi kepareng ngaturaken geger wonten Pasiban Jawi jaba geger ana apa durado medhot saka watilan sima mijil saka kerangkeng kuda kang ngerapan dengan gede parang muka Tempo Yudha nggih kepareng matur sipun geger wonten Pasiban Jawi awit wonten pratmanipun Begawan Senggana nggih Begawan Anoman ingin badhe ngabdian para wonten ngarsa Paduka. Waduh. Ngono Bapak Swata ini. Yen mangkono wae ana matur kuwi kabeh ana para padha pasukan iki sing ada.
Sirik sami rono mrek
pasang kaliman tabit direpino saking siku dendane Bathara Sinuwun Sinuwun Prabu Duryudana nyuwun pangapunten ingkang agung ewadene kula pun Anoman lemah berkah nyelo-nyelo kabyantara wonten ngaso paduka saderengipun para kula aturaken pangabekti mugi unjuk sahabat padha paduka ing singgoning Astina ya jagat ya dewa ya Bathara ya Anoman banget panalimaku ora liwat pangestu wae tanpa ana segana kowe iki kula muni saka cimate desa kula kapetekaken wonten dodo kula mengati paledaya mewah ana daging kaliwanan Sinuwun Mandura bekti kula katur ya Anoman banget panalimaku dipenake nggon kulunggu nggih wonten kirang prayoga nggih kula kabyantara sowan kejaba kang saka mangkun aja yen dianggep ya taku kami tabu tegese dina samangko ngaku ana wigati apa ana sedya apa dene dina samangko senggana Anoman sowan ana ngarasani Duryudana ing datan sono tinimbalan andhega kayu ngegono alisan romon daya pati Rama yaksa runtang Rama namane apa sini sejati jroning wali Pandha kulantang watu mina-mina Rajalodri matur sembah nuwun Sinuwun ewadene sampun kula kalilan matur wasing gatihan kula kabyantara wonten ngaso paduka ing Sinuwun Prabu Duryudana saderengipun kula matur kathah-kathah kawula nggih Anoman nggih senggana karenggan samangke minangka dados murid kang sarta siswanipun penemban Begawan Sabdawala ing pondhok utawi Pertapan Kembang Sore murid-muride penemban Begawan Sabdawala lho iki lakar kados mekaten sampun bekal Trimadya Candra karenggan samangke pun Anoman nggih senggana Purbita wonten ngasanipun sang penemban Begawan Sabdawala wasing sedya Menting cipta sowan kula dumugi wonten ngaso paduka ing Sinuwun Duryudana dapur minangka dados utusan saking sang penemban Begawan Sabdawala guru kula inggih pepundhen kula wis kongkon napa lawan Begawan Sabdawala sampun dadosaken gerah ing manah kula namung badhe matur jumbo lawan dawuh ingkang kula tampi saking guru kula sang penemban Begawan Sabdawala kinen matur wonten ngarsanipun ingkang Sinuwun Prabu Duryudana rasah kakek mingkak mingkak dulu wis kongkon napa lawan Begawan Sabdawala guru kula sang penemban Begawan Sabdawala paling dawuh dumateng kula kinen ngaturaken dumateng paduka bilih Rahne sampun sawatawis anggenipun madhep Brahmana wonten ing Pertapan Kembang Sore nggih wonten ing pondhok Kembang Sore guru kula sang penemban Begawan Sabdawala badhe nyuwun parilah nyuwun izin paduka ing Sinuwun ing Astina Prabu Duryudana keparenga paring parilah dumateng guru kula ora ketan sak geblaring tatin guru kula badhe lenggah jawar keparabun Astina piye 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 Kaya sing becok nang mawinge
Umat madoning wati Ngetawutak Montar mandi Ikatnya mangotok Kerapan hambarat badangan Sinuman marang saketeng terus malah kan kata lagi jagat pada suami jajaran sepak khawatir ki belum sasi kebahagiaan tenang saya meluncak pangar ini begawan santur bakal ngambil gambar keperabun si tanggung wiksi begawan santur bakal wani kawan pemerintahan negara mesti ya sama ngosen bono anoman bola balik ingin ketek munyuk di kewan lanjakmu saya bisa manungso ya sama ngohakno bapakmu ruwakno kuping ojo menengok sak kebiarin tatik begawan pawolo tekan ngarep waktu Ilang gajah jenenge kali kali gede saka wesi jenenge rantai wong wedok metu bengi lole anoman kowe iki wis tuwek lho anoman kowe iki wis tuwek kowe melu ora mung sing kok elane berasa dawa tok kowe yen tau dadi mantan Gimbok Siwelagiri kowe tau melu Prabu Rama Wijaya saiki kowe melu Ratu Ndrawati kowe iki pendhita dono iki ya pendhita iso milah-milah kan iso milih-milih kowe dikongkon iki kudu utek kowe dhewe mikir sing kok tindakne iki bener apa luput marane atine wong apa ora nek sisa dawa bakal milih ke Prabon sing dilekati dengan Kanjeng Prabu Duryudana kok jane kowe iki ngepamos pakane Kanjeng Prabu Duryudana apa kira-kira kowe wani lawan kekuatan dina iki kowe iki nek dadi abdine ngabdi Ratu Ndrawati wis mataun-taun kudune iso mbedakake ndi sing bener ndi sing luput kok kowe iki ya brahmana kowe ya pendhita ora wetapan Kendari Sada kowe iki muridmu ya akeh sinuyut dan sagung para putra siswa pendhita utawa pandhita kuwi mapane dipundi lan ditata ditata selabamane dipundi pengendikan yen tumindakmu kaya ngono ora iso nyaring ndi sing bener ndi sing luput kowe ora usah dadi pendhita yen kaya ngono ki pakatine gurumu bakal sadaya yo kepepete laku iso depan-depan lawan bolong dewa wong Madura Sarito, kereta mangkono sedaya ing wonten setinggil gawahaken dedukan lawan penemban Begawan Anoman Prabu Duryudana Prabu Baladewa penemban Begawan Durna sedaya dukani lawan Sang Anoman paribasane kita amek kurang golek Sang Senggana namung mendhe ningkem datan kumecap babar pisan Lekting Brio ciptaning lolo maktek aji paneling lekting sedya badhe ica saking singgil wajar
wonten sak jawining praja Ngastina bocah lampayo sang Anoman boten medal ning malah mlebet wonten ing kaputren Ngastina. Kula nggih kula nggih nyawan nyambanipun pas ilang kaya sinempono ing angin. Atas bumun ing atase wonten mriki sedaya nyawan sedaya ngawuningani Anoman niku diseneni didukani dening Waka Prabu Baladewa namung mendel mawon kula seneni namung mendel mawon cekok aneh-aneh rasanipun ical saking Pandulu kula ki ambak wong mau wonten ngajeng kula lho ya kula tinggal di kedhep Anoman ilang Jagat Dewa Bathara Anoman ilang ora nek sing weruh Kakang Durna. Apa sing kuwi? Anoman ki mau Anoman wis lunga, mergo wedi karo Durna. Anoman lunga wedi mergo tak pentelengi saka kene. Oh sik. Nek Kakang Durna ngerti Anoman lunga. Lungane ngetan apa ngulon? Ngetan. Sak nomor tak mentelingi karo tak damu saka kene. Langsung Anoman meletik merono. Oh, iya. Lantas putih Koko Prabu. Ini kerja sampai Begawan Sadowala pengangkah badhe. Nggih, kula ngertos. Ampun kuwatir. Sing perlu digoleki Anoman teng pundi. Iki mbebayani lan nyolowati. Kula aturi sareh ing penggale. Kula boten badhe lunga saking negari Ngastina, yen Ngastina dereng ayom tentem. Rempah
Jas kuyung mulat sekarang ganda nyorong hanggal rucit oh Sang Dewi Pranawati Paduka Garwa Pramestari Ningsimun Prabu Duryudana. Lugunipun kula menika ngantos kebrasuk awit kula dinukanan dipun dukani dening sedaya ingkang makman wonten Istinggil Negari Ngastina sedaya dukane dumateng pun Anoman. Kula mateng aji pameling lering sedya kula badhe milar saking Istinggil ing malah kula mlebet wonten Kaputren. Pengin kula niku metu ning kok malah mlebu. Kuwi sing tak senengi ya. Kuwi sing tak senengi. Waduh kok remen kados pundi. Kuwi mangsaku aku ning kene iki ijen nang Korowah. Banowati ana ing Kraton, ana ing Kaputren negara Ngastina kene. Nadyan wong pirang-pirang mangsaku ati kuwi kaya ijen ora ana kancane. Bareng ketemu kowe iki mau dina samaku. Padang jagatmu sawetara iso nambani laraku. Aku ki lara apa aku bingung Anoman. Aku arep sambat karo sapa? Aku bingung. Aku ki arep curhat karo sapa? Aku bingung. Sing tak rasane ki awakku ya seger waras. Ning rumangsaku mangan ki rasa enak, ngombe ra iso seger, turu ra iso angler. Aku ki jane lara apa Anoman? Bagi duka. Oh sing raosaken menika panjenengan kok panjenenganku nyuwun pirsa dhumateng kula pun senggono. Wah menawa kowe iso menehi dalan utawa solusi. Aku ki nganti gumun setahun jembleng seneng ngrasakne awakku iki ya mana iki jane lara apa. Awakku ki waras. Ora ana sing lara. Tensi ya normal, gula darah ya normal. Kolesterol ya normal. Asam urat ya ngono. Ning rasane ning ati ki omah sarsir. Aku ki jane lara apa? Aku nganti gumun Anoman. Wis tak preksane merono-merono golek wong pinter babagan perkara kesehatan. Ning makane ora iso nemokne penyakitku. Ngaten mawon. Menika usul dipun tampi monggo boten nggih boten napa-napa. Piye? Kula niku gadah guru. Kowe duwe guru nggih. Sanesipun mucah babagan slameting urip wonten ing alam donya prateng belahan ugi kathah ingkang pados tangga mriku. Alhamdulillah penyakit menapa kemawon saged walaya temah jati temah nirmala awit sabdanipun guru kula sang penemban Begawan Sabdawala. Begawan sapa? Sabdawala. Lagi krungu iki aku nggih. Kata ingkang cocok, kata ingkang jumbo. Sedaya penyakit menika saged ical menika sampun pinanggih lawan guru kula sang penemban Begawan Sabdawala. Monggo
bincang nopo jengben walur tindak wonten ing pertapan Kembang Sore pinanggih kalian guru kula mbok menawi saged dadi asrana waloyaning Sang Dewi Banowati. Katangmu padha waraki kenapa cek besok amendemo baris kang prayit moyo saharon wong Dorowati dinompes paniku pangawat Pandhawa anggan samangke sampun cekap atur kula menawi badhe tindak mriku nggih monggo boten sak beto menapa-menapa boten sak ngamplopi boten sak betakaken gula teh kopi lan sanes-sanesipun bangunipun wadya tindak mriku keluwanipun menapa mangaturke lawan guru sing penebat Begawan Sadawala kanthi mekaten mbok menawi saged jodoh pikantuk tangga satemah paduka saged waluya temah jati temah nirmala kalenggan samangke sampun cekap atur kula bareng kula nyuwun pamit kosek kesusu ya kaya ora tau melu ya aku ora kanten ngerti sik sapa sampe jane sing ngerti darane kowe aku bareng kowe saiki ya Roman boten pangambut menawi ngantos paduka Sang Dewi Banowati sareng kaliyan kula niku bebayani tumrap keslametan kula awit sedaya menika dawuhaken dedukan dhumateng kula wong Segana inggih pun Anoman kowe gelem bareng aku ora ketolke aku apa ora ana ngersani gurumu sing meneban Begawan Sadawala ora gelem bareng aku iki mengaku jret sakayange ora urung kok sakmene mbane krungu panjenenganku kowe direncak wong sak negara Ngastina piye kowe barengi aku lunga saka kaputren Ngastina secara meneng-meneng utawa secara sesideman apa aku jret sakayange supaya kabeh do ngerti nek kowe arep bergoncang karo aku pilih aku bareng kowe apa aku berkok sakayange Monggo sareng kula mawon. Baik, Kare. Makan mau pesen. Bareng pipis wonten mikir truk mriku dari Wiji. Aku bareng kowe lho semono. Iya. Aku terno aku nanti gumun. Aku ki ora apa aku nanti gumun. Disonak-sonik ora mari. Aku ki turu dilu-dilu tangi. Ngombe kopi pahit, ngombe teh pahit. Mangan apa-apa kirane rasane. Aku ki lara apa bingung, aku lara apa? Aku golek tangga Segana. Iya. Makaten tadi kula tilar pelajar kula kasihan kali panjenengan kula aturi manjing wonten kancing 10 kula larapaken sowan wonten rasanipun guru kula sang penebat Begawan Sadawala kula saged waluya majati temah nirmala kancing 10 ing wonten 10 mriku kula aturi mlebet Mor semono ketoke Joko ciut iki jero apa Dilarangke kok kowe. iki ombone sak alun-alun sumringah Patok mboten mana to iya pinarak wonten mriku iya aku terno nang ngasane guruku supaya bisa ngetombo kowe metu lawang dodolan bumi aja liwat ngarep nek ati kowe liwat ngarep iso konangan dening wong sak negara Ngastina iya aku gawanen rumah aku gawanen aku golek tombo aku bayar pira kilometer nawang iku aras aku ki lara apa aku
nganti bingung. Nggih, nggih. Kabeh karo bocah wat. Inggih sinuwun. Layu